anu palesan pancing ya. Timbang pales luwung pales aku ngono. Pripun sayu? Sayah napa dereng? Ya sayah to. Dereng? Dereng. Mereka diberikan juga, Bu. Jar rumah aku. Biyen kelas piro, Nduk? Kelas kali. Kelas kali. Kali sinten? Kalih kula. Kula sinten? Kula nuwun. Mboten kelas piro? Kelas piro? Kelas piro? Kelas kali. SMA. Aku iki kelasku sitok, aku mbiyen bolas-bolos nek kelas loro lek mlebu piye iki? Malah mboten nate mlebet. Lah terus? Jenengan bolas-bolas to, kula malah blas. Lho, aku pancen kulino mlebu lek aku. Dadi mergo kelas kelas 1, kelas ming 1 tak leboni ngoten. Tapi upama mboten mboten saya upama sitok engkas terus bar kuwi leren ngoten pripun? Nggih. Apa? Manut pentuling penggalih mruntu sing ati bolongane nala panjenengan. Diaturke warga masakan lapan ngono kali iki.